Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Kadek. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lho, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Dik jaman berjuang njur kelingan pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki jan. Jan pu enak Mas, jos tenan. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa
apa ya Mas kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano apa ya Mas penak Kepenak. iya Wah lagi romore seneng sing banter-banter berarti. banter Heeh. Oke. sampai ora nututi Mas Wah nggih. gimana Mas Gading Pripun kabarnya alhamdulillah menawi kula menika. tadi belum salaman Salaman Mas. dulu Aku nggih. tadi dari ya dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis ra apa-apa nek kene Bede. Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari Oh, oh. dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pituk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu lagi. Gading. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tuh. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Oh, Makanya oh. aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Copo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter kene. Sing iso ngomong wong pinter. Alah alah. Ayo Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa? Dua. Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan. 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 Memandangmu seperti memandang bulan Waduh. yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama, Kapelan ngene iki. kapel Padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak Bas. janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Ah media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku gua iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke ngono. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu iki Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jano, li ki ge apa? Mas? Iya, Lin. Lin.
Lin ki. Kok Lin? Apa ya Lin Lin? apa, Ya? Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak utuh. Lindu. Lindu kebanter. Lincah. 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 Lincah ki obah wae pokoke. Terus lin. Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lin. Lintang. tang. Tang ki Apa? tang ki tang. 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 Tang ki lak kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Setang-setang ya jenenge. Beda. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang. Tang ki tang. Apa? Tang. Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, mana? oh ki lho. Halo, piye to? Do pengen to, do pengen to, do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. K. Kai, Ka. kai wes. Kai. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. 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 Apakah Mas Gading? K. Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar kaki? Kairo. Iro. Ro. Ro wae ya. Iya. Ro, romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Nah, aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to bintang entek ya? Kairo. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ah ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Iya, Kairo. Pak Lintang Wukir. Pawukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya nak ya. Apik Mas Jan sampai koyo fotone dhewe diedit ning ndi Weh. kuwi. Dadi AI. Lah kok kuwi apa, Mas? wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang New lho York, aku. Mas Jan, New York wae. ono, Terus- terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget Oh, itu oh. pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ijen, Ya, itu aku kok- antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Nggih. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, Nggih. fans Warga Laras semuanya. Nggih. Semoga sehat selalu, dimudahkan Amin. rezekinya, lancar juga rezekinya, Amin. sehat selalu, sukses selalu ke Amin. depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas Iya, ya. Yang amin. pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo, Ayo. sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku takan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. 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 Dusun nep desa nggih niki. Nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Poncong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk, Jan. melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan buri kae. Wah, oke. Wah. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Bukan. Napa? Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Hut. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan song. Iso, Sing marai iso sapa aku. toh, Mas? Hah? Sing marai sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik Nggih. buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan Amin. panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Amin. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodohnipun. Amin. Ingkang sampun sepo-sepo
enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras dan Indra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan kaya kok Mas, hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk, Sik gatel Mas. apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, Nggih. laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputo budaya. Seputra budaya. Bedoyo lho ta ya Mas. Bedoyo. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini ikut, Mas? Oh, ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan, Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi Apa nggon ini, kono Mas? kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga Semoga sedaya sedaya dikasih dikasih nasi. Hah? Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh maju. Ngajau Semoga semua dikasih semoga sedaya dikasih maju. Bejane Kok bejane? beja Semoga meng sing wis mbok wis yo niki pokoke Pak. ora kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh oke. Mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin, amin. Amin. Wis pokoknya kuwi doa terbaik Mas. Nggih niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang kuning dan gubuk asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi Nggih. dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dek, Mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Orisa. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Nggih. Ayo Mbak Orisa. Yuk.
agak sini lah. Kamu Oh, iya, jangan iya. deket-deket gading terus loh. Lala apa toh? Dia itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Kono. tremor? Wis Tremor. kono karep kowe kan. Kono. Loh kae. Apa? Cik? Grogi loh Mbak. Ya dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya wong cedek aku mesti bendino ngono lho Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. los. Nek jajar dari tangi dek kalau paling piye ya. Aduh. Tekan lho Lah dek. iya toh, jane ngopo lho Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebabnya iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo Mas. Heeh, marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu dek masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa iya. rasa cinta Iya. dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa pak? Podang kuning. Podang kuning biyen nggih. Derek penonton Derek kemawon. pokoknya Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh bawon ora langsung